الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'anta 'alaina wa 'awdatina wa dzurriyyatina wa ma ma'ana min barakatil karim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yamdi. Mongko nuli nerus sapa ruh. Nggih, ngerti awake bosok kaya ngono kuwi. Nerus sapa ruh. Fa idza kanat mongko nalikane wis tinemu. Apa sab'atun? Apa sab'atun ayamin? Pitu pira-pira dina, pitung dina. Yakulu mongko ngucap apa ruh, ya Rabbi duh pangeran ingsun idzan. Mugi-mugi ngidini panjenengan li maring ingsun, hatta andura singgo ningali sapa ingsun ila jasadi maring awak ingsun. Pitung dina pamit maneh, ya Allah kula nuwun idin, ya Allah kula badhe wangsul. Angger mingguan ngono ta. Kita mesti doa. Nah, mulai mesti pamit. Enak segera pamit barang. Iya, ngeruhnya pamit, tapi lo sih enak awalnya orang pamit. Di lana kan? Payak zan. Payak zanu mongko ngidini. Sapa Allah Gusti Allah lahu marek ruh. Bayati mongko tumeka sapa ruh ila kubri marang kuburane ruh. Wayan duru lan ningali sapa ruh min baidin saking adoh. Wakot-wakoan lan teman-teman tumiba. Tumiba piye ing dalam jasad apa dudun set kasirun kang akeh. Tung dina iki wis dirubung set, Pak. Oleh gak percaya eksperimen pitik. Ya. Beleh telung dino mulai metu gede, limang dino mulai metu nanai, pitung dino set. Kaya begi mongko nangis sapa roh bukaan kelawan nangis sadi dan kang banget. Nangis banter kaya kulu mongko ngucap sapa roh, ya jasa tiduh utawi awa ingsun. Atas guru ana ta eling sapa sira ayama hayatika ing dalem pira-pira urip sira. Ing dalem pira-pira dinane urip sira. Aina iku ing dalem endi aura duka utawi pira-pira anak sira. Wa aina lan iku ing dalem endi akriba uka utawi pira-pira kerabat sira. Wa aina lan iku ing dalem endi zaujatuka utawi bojo sira. Wa aina lan iku ing dalem endi ikhwanuka utawi pira-pira konco siro wa asdiko ikalan konco raket siro wa ainaran iku ing dalem di rupako uka utai piro-piro konco siro wa ainaran iku ing dalem di jiro nuka utai piro-piro tonggo siro ya. Ndi piro-piro anakmu, ndi piro-piro koncomu, ndi bojomu, ndi koncomu, konco raket tonggomu ya. Anak oleh akeh, konco oleh akeh, dulur oleh akeh, tonggo oleh akeh, bojo tetep siji. Iki lho ya bahasane. Ini sing jaman. Ora mulai iki nggih. Termasuk mbah-mbah. Mbah gedong itu berarti mbah-mbahe sangko Mbah Kung. Niku anak putune dipeseni. Aja sampai duwe bojo wis sangko siji. Dalam arti kok cita ecik urip kok ragu maneh gak oleh larang. Dasar iki wae. Anak oleh akeh ya to, kanca oleh akeh, tangga oleh akeh, bolo oleh akeh, tapi bojo kudu siji. Siji ae angel. Dadi rohe tekok ngono, kancamu ndi, anakmu ndi ya. Alladzi kan kanu alladzina rupane wong akeh ya. Kanu kang ana sapa alladzina iku yardouna padha ridho sapa alladzina jiwaro kaing apa iki
ngancani sira tetanggan iku ngancani sira al yauma ing dalem iki dina. Yabkuna padha nangis sapa? Alladzina alayya ing atase ingsun wa alayka lan ing atase sira. Dadi ruh awake dirubung set niku ndadak kanca-kancamu, bojo-bojomu, anak ayo bojomu kok bojo-bojo. Bojomu anak-anakmu sing biyen do rido saya saiki gelem gak ngancani awakmu sing wis bosok. Yen nalika mati ditangisi, yo nangisi aku, yo nangisi awakmu. Awakmu awak sanumu, jasad iki. Berarti apa jasad niku wis nilaine kan yo datang wis anut. Ya, yo saiki kayae koyo yo. Sok mati ngono. Dadi ora usah susah duwe wajah elek, bakal koyo basa. Ora usah maneh duwe fisik sing ora kaya wong artis ora ngono gak usah biasa mawon panggal bakal basa. Pancen yo ora pantek penting. Ya coba wis awak niku penak dinggo ibadah anu wonten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Lek bojo rasane ayu njar bakal yo basa. Iya semangat ya. Oh iya. Semangat apa? Dua dan wayatake an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Idza mata nalikane mati sapa al mukminu sapa al mukminu pira sapa al mukminu wong mukmin. Ya darat mongko mubeng-mubeng apa ruhu ruhe mukmin kaula dari ing dalem kiwa tengene omahe mukmin syahron ing dalem sunah. Bayan duru mongko ningali sapa mukmin utawa ruh mang ruh ilama maring perkara khalafahu kang ninggal sapa ruh utawa mukmin hu ing ma min malihi saking bondone mukmin kaifa kale kaya apa yuksamu den bagi apa mal au kaifa uta kaya apa yuk tukda den tekani apa duyunuhu utange pira-pira utange mukmin faiza tama mengko nalikane wis sampurna lahu maring mukmin apa sahrun suran ya roddat mongko bali apa ruh ila hafrotihi maring luangane ruh berarti maring kuburan fata duru mongko mubeng sapa ruh badha zalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono sahron sewulan hatayatimu hatayatimu sehingga yatim sehingga sempurna ali ngatasi mukmin utawa ruh apa qaulun setahun bayan duru mongko ningali sapa mukmin man ing wong ya doa kang ndongaake sapa man lahu maring mukmin wa man lan ing wong ya zanu kang susah sapa man alaihi ing atase paida tamba nalikane wis sempurna apa al khalu setahun ya rupi mongko den akad apa ruhuhu ruhe mukmin ila haitsu yastami'u ing maring sekirane dadi kumpul apa al arwahu pira-pira ruh ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Ai yaumi yunfaku tegese dinane den sebul apa fisuri semprong. Nggih. Kira-kira semati wong niku ya. Niki selama sewulan niku roh niku cek. Delok mubang-mubeng nang omah. Dadi cek delok. Ahli warise piye? Bondo peninggalane didum ora. Mulane asine termasuk sendang-dang didum lek nek mati niku warisan. Tapi ora kelaku. Iya ta. Ya sing nggone ya wis kuwi sing enak nandi. Padahal secara agama ahli waris niku gak terima anak karo bojo. Bapake lek duwe masih ya masih adik, ini oleh kabeh. Saudara niku oleh malah akeh. Kan gak terus lek bare dhewe sing oleh lek gak anake ya bojone ya wis kuwi ya ta. Secara agama ahli waris niku akeh. Wong mati ora usah ngenteni penumpane mati sing lanang, ora usah ngenteni mati sak ibuke, ya bondone sing lanang ndi dadi bagi. Kadang kan gak to, anak niku mesti ngenteni sak bapak ibuke entek lagi dhisik. Terus bae kan. Niki ngenteni ya jane sing mati niku ngenteni. Kok ora didum-dum, susah asin malah nek gak didum. Cuma lingkungan awake dhewe terkadang ya itu dikira kok susah rong ilang kok wis kroyokan kon. Ndonggare ya kroyokan ku lho ndonggare. Kalo ngedome manut kabeh sesuai aturan manut-manut karo. Ora ora keso. Bismillahirrahmanirrahim. Utange disauri apa ora?
bondone didum urung iki sampe sewulan. Lek wis sewulan balik neh nang kuburan. Begitu nang kuburan dek iya nang kuburan iku mubung-mubung sampe setahun. Ya, sapa ya sing gelem ndongakne ya. Sapa sing tak tinggas bener-bener susah ngono. Lek wis genep setahun terus roh niki lagi dikumpulne nggare karo roh-roh liyane ngantek dina kia. Ya. Qala lan dawuh sapa Allah taala Allah taala. Tanazzalul malaikatu wa ruh. Tanazzalu tamurun sapa al malaikatu wa malaikat wa rukulan al ayata. Wa yuqalu lan den dawake wa ma'ahum lan iku semertane malaikat ar-ruhu utai ruh wa raihanu lan malaikat rauhan. Wa yuqalu lan den dawake ar-ruhu utai ruh iku malakun malaikat adimun kang agung. Yanzilu tamurun sapa malakun adim li khidmatil mukminina krana ngladeni pira-pira wong. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala. Yauma yakumu ing dalem dinane jumeneng sapa ar-ruhu ruh. Lah ruh niki tafsirane ya memang malaikat sing gedhi, malaikat agung. Wal malaikatul lan malaikat sopan halih baris-baris al ayat. Kira den dawuhake maknahu utahe maknane ruh iku ruhu bani Adam. Ruhi anak Adam. Bakila lan den dawake ar-ruhu utai ruh iku Jibrilu malaikat Jibril. Iku Jabrailu malaikat Jibril alaihi salam. Dadi tafsirane ruh akeh yo. Ana sing ngarani ruh, ana malaikat Adim, ana sing malaikat Jibril. Wa yuqalu lan den dawake ar-ruhu utai ruh iku ruhu Muhammadin ruhi Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Tahtal arsi ing dalem ngisore ars. Yastadilu nyuwun izin sapa roh ya Lailatul Qadri ing bengine wengine Lailatul Qadar minallahi sang Gusti Allah kinuzuli ing dalam temurun yusalima supaya salam apa roh ala jamil mukminin ing atase sekabehane wong mukmin wal mukminati lan mukmin waktu. Faya murru mongko liwat sapa mukmin apa roh alaihi mengatasi mukminin wal mukminat. Dadi roh niku sing termasuk roh Kanjeng Nabi niku lek Lailatul Qadar pamit izin insyaallah pengen medun nyalami wong kabeh mukmin lanang mukmin wadon. Wonten dawuh nek wa yuqul dewake ar-ruhu ta ruh iku ruhul akribai roh pira-pira kerabat minal anwati sange pira-pira mati. Ya kuluna hale dawuh sapa agriba ya robbana duh pangeran ingsun utawa pangeran kita idzan mugi-mugi ngidine panjenengan lana maring kita binuzuli kelawan temurun ila manazilina maring pura-pura omah kita hatta naro singgo ningali sapa kita auladana ing pira-pira anake kita wa iyalana lan pira-pira batih kita bayan ziluna mongko padha mudhun sapa arwah arwah agriba inang fi Lailatul Qadr ing dalem Lailatul Qadar. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Ibnu Abbasin radhiyallahu taala anhu. Idza kana nalingene tenemu apa yaumu idin dina id, yaumu wa yaum Asyura lan yaum Asyura dina Asyura, wa yaumun Jumat lan yaum Jumat al ula kang kawitan min Rajab saking wulan Rajab, Jumat pertama wulan Rajab, wa lailatan nisfi lan bengine separo min Sya'ban saking wulan Sya'ban, nisfu Sya'ban. Wailatul Qadri lan Lailatul Qadar. Wailatul Jumat lan dina apa lan malam Jumat. Takhruju metu apa arwahul amwati pira-pira rohe wong mati min kuburihim saking kuburane arwah. Arwah amwat. Wayakifunan padha mandek to ngadeg sapa arwah ala babi buyuti ngatasé pira-pira lawange omahe arwah amwat. Wayakulu lan padha ngucap sapa arwah rohima rohima yarhamu tarhamu welaso sira kabeh alaina ing atase kita biadil lailati ing dalem ikhlas bumi al mubarokati kang akeh barokai bisa dakotin kelan sedekah au bilukmatin uta kelan sak puluhan pakana mengko ta ingsun iku muhtajuna kang butuh kabeh ilaiha maring sedekah fa in bakhil tu mongko lawan medit sira kabeh ya medit biha klan sedekah
Walam tak tau halan ora aweh sapa sira ha ing sedekah. Fadguru mongko elinga sapa sira kabeh na ing kita bi Fatihatil Kitab kelawan Fatihah Kitab biadai Fatihah biadai lailati ing dalam ikhlas wengi al mubarokati kang barokah. Jadi maksud rukun itu ya ruwe wong pun kabeh. Kayak dawe Ibn Abbas ya nek apa mong Lailatul Qadar ya dina Jumat dina Id Asyura sakterusé niku wae ya. Palem Jumat niku wong-wong mati niku ruwe padha marani nang omahe dhewe-dhewe. Dadi cara kaya wong ngemis niku lho kan. Paring-paring melasono kan paring-paring. Ya ndang dosa sedekah. Ya ganjarané kirimne nang aku. Lek gak iso ketuakoh iki paling ora wacana Fatihah. Engko bengi do murih kabeh. Semal kuwi mati ya. Mulane tahlilan. Mal tahlilan do mlayu wae santri ora nyontoni aku blas. Teko keri mulih dhisik dhewe. Lho. Kowe kok gak izin karo wong sing ora santri lho. Lha apa wong niku lho. Mesti batin sing duwe perasaan batin. Iki santri kok koyo ngene, conto apane mesti. Kula mbiyen dolan nang gone Pasik Mondok nek dolan nang kene kanca kula. Nginep. Oleh dolan nginep niku jowo nang dadi kudu dijak nginep pas prainan ana oleh dolan medulan pondok. Pas prainan kan peraturan wis gak berlaku lek prainan. Lah metu. Ning nginep niku bengi cacahi sing duwe omah iki kok gati, Bang. Besok bar subuh, bar salat subuh niku sing dulure iki mong sing bolaku sing dadi dulure sing tinepi kok diomong iki lho cah pondok bengi gak enak sing salat tahajud iki isi turu tak sawang turu sing dumeh memperhatikan santri saiki ngene kuwi ya kaya jamaah niku yo gak ono disawang wong. Galak santri wis koyok ngono, apa mana sih ngerasan? Rasan. Jus dimpet, kecuali yang dorurut tenang. Tapi diniati gaya contoh senapi, gaya contoh senapi. Baik ngomah atau neng dia, terutama kanjur wong sing seruh tenan awakmu santri. Karena kan kalau anjir mesti ini kondang neng mah, mondok cek. Bapaknya kan mesti cerita-cerita ibu-ibu, anakku mondok, anu. Boleh mulai kitabnya diketok. Kuning bu, kitabku kuning. Bisa mau coba, sekali rasa ditekoi lagi rasa ditekoi. Orang enak karung kate, orang enak maknane, sedutunya mau ngetek. Enggak, bangga kan. Saya yakin, yakin kabeh lah. Karena orang tua ini pun dua anak anak pondok. Tapi orang tua ini bangga, kadang kan dicerita-cerita tentang dulu ya. Awe kawakmu nang omah ya kudu sumbut. Maksudnya wong tuamu lek bangga-banggane iki kudu sumbut. Iya. Sumbut ampere wong tuamu gak kecilik. Nang omah sih bangga dia, ya ane mulih-mulih kecelakaan itu wong kan jire mondok. Lakuane bangga. Sumbut itu bangga. Kata berarti gaya contoh kan? Contoh. Orang pamer orang nyontoni, nyontoni sengak, sengak. Mesti gak nak awet itu dari paling orang ya wong sen gak ruh tak gak ruh aslinya cah pondok ni tu benar. Oh cah pondok ni tu angin. Sebab wong sen gak tahu pondok itu ndelok enak pondok itu nang TV. Pondok TV itu isinya cah lanang karo wedok amor, pacaran, ora tau diketokne jamaah ngaji juga. Diketokne dolanane anu ngono to. Dadi wong ngira pondok iki ngono kuwi. Sing gak tau pondok mesti ngono. Jauh banget. Terus. Gurune apa enak to nang TV sing settingan to sinetron apa dadi nuansa-nuansa pesantren. Tapi wis belas ora mencemplikan cah pondok blas. Ya sini pengginaan lho, cara dianu pengginaan pondok iki. Guru karo murid, murid kok ngono rene. Nang kene ya
Ya paling yang kene tok. Ngatek nek ndenge kiyaine iki ya ning kene tok. Lek nang dinding kene ngandeke kiyaine ra wani ngatek ya lungguh. Sana kiyaine dianggap bolo ae. Wis anggrep iki jan. Ngelu ndas ku ngatekan. Nggih, malam Jumat. Terutama niku wis siap niku. Aja lali kirim hadiah. Tapi sisa sedekah-sedekah sepatihah ate. Wallahu a'lam bissawab.